Pawon. Waduh panas durung pawon ku ya. Enggak punya apa jurane Bang. Ayo diputer bol. Ayo gasang ale. Spesial khusus kangge Bapak Ibu undangan sing sampun hadir. Eh kanggo Mimi Haji Kusrina jeung duwe kanggo Serong. Ayo rakno bundaratno. Undangi kabeh anggo bapak panitia mangga anggo pengantin lanang pengantin wadon pengantin lanang sarang pengantin wadon mangga ayo ayo wong ayo ayo sayang anggo bapak Haji Karmun Ibu Haji Emiri Oba. Mamai Manda, Mamai Manda, Mamai Manda, Mamai Manda,
Mamai Manda Wilujeng kepanggih kanggo para undangan khususnya masyarakat bulak lori aku mah. Yuk kanggo ngormati kedua mempelai semoga berbahagia selalu. Moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah uga warohmah. Urip rukun runtut bebarengan. Kanggo Mas kameramen sing lagi kerja bareng duwe bar.
bos Taiwan, bos Taiwan, bos Taiwan, mimin habis, bos Taiwan, mimin habis, bos Taiwan, mimin habis, mimin habis, bos Taiwan, bos Taiwan, mimin habis, bos Taiwan, mimin habis, bos Taiwan, kang nok suci, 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 siapa ah? Nok silpi
Bro, jalan Bro. Kanggo nok pengantin, nok umini, sarang kacung Muhammad Derajat pengantin lanang pengantin wadon. Kanggo Bapak Haji Demol, kanggo Mamae Didik spesiale kanggo Bapak Haji Diwul lague godong lompong, je salam spesiale kanggo Ayai Ajis Bunda Erati. Kian saking bos bawang jeminangka majikan tua nyuwun lagune tanggul kali bangkir spesial maning kanggo Ayai Ajis Bunda Ratih, kanggo Kang Kaji Dibul bos tokol, yo jegodong lompong kanggo Kang Kaji Dibul bos tokol, kanggo Bapak Ibu tuan rumah sekeluarga Bapak Haji Karmun. Kanggo Mimi Haji Kuslina, Bunda Ratno, Ayai Ratno, kanggo Nok Haji Pina, Nok Lusi, Aang Muri Wong Drunten, Nok Nur Wong Condong Mamai Mini, kanggo
Bapak Ibu tuan rumah sekeluarga Kang Gorong Nur sing duwe condong aa muri sing duwe truten gratis kok apa-apa. Jadi awakmu demen kelawan dire kakang ya. Ketinggalan Mimi Haji Kusrina sing selalu manto Kang Mas. Mudah-mudahan Mimi Haji Kusrina meresti hubungan kita wong loro. Yo tetep demene diputer spesiale kanggo Bapak Ibu tuan rumah. Kanggo Kang Haji Wahab di adiri ya yi. Diundang Bunda Haja Tasin ekting saya. Kanggo Bunda Ratno ekting ketinggalan. Bunda Ratno Anggono Kaji Pinang iya Mamai Ajis wong super setunggal wong biak dan Kaji Ikin sedulur sing paling hebat iya salam kanggo Yayu Haji Rocky kesuwun Kang Kaji Ikin beli bisa di Haji ikat baik ya ma ya yuk ajar wakti perasaan sungguh tangguh Mimi Jojo sepinapi bos sayur Kang Haji Wahab, Kang Haji Ikin, Yayu Hajarwati,
bayang tapi kepribe bos kain pula orang bisa lalai kang kajiwa kang haji itri yayu haji jasbi nok mesin percaya Jepisan Ya Yudas Mikon Mana Macan Orang Kau Makan Kambang Kami Kasi Pula Rasa Priyatin Kedengan Janjikan Dingin Tang penuh Sinti Mesir bos kain karena kaji tasbih kaca bos onco mani kaya kutean mas joko bos onco milik tuan rumah milik kaji kori bos sapi milik haja kori bos sapi milik haja kori bos onco mani Oh,
Sayang, kanggo ibu Haji Emi, Bapak Haji
bos kelapa ya, iya bos kelapa baik. Babak babak ya. Babak babak tuh kapan di babak pasang. Iya mengkodokan. Hari ini beri sawat yang berbahagia.